Dawet. Sebetulipun Tenggarwa Ibu Lili Iswana sungkem pangabekti kaparingan sangu redono arpa mangke ingkang badhe kagem tumbas jajanan pasar putra nomor kalih Uci Sentani ugi ngaturaken sembah sungkem sembah sujud nyuwun tambahing pangestu panjurung donga pangastuti sungkem putra ragi injil menika galuh pasca magma ugi sujud sungkem nyuwun panjurung donga pangestu puja puji pangastuti lan ugi nyuwun nutringsih samudra pangaksama awit nalika wiwit mapan wonten ing guwa garbanipun ibu ngantos budi akhir diwasa kathah damel sekel puji wani penggalih awit saking menika sampun pantes lan prayogi menawi ing kaludhangan menika kejawi ngaturaken sungkem pangabekti nyuwun tambahing pangestu ugi nyuwun numutringsih samudra pangaksama kaparingan ugi dumateng putra pembajeng Gires Basmoko supados ing lampahing bisa menika tansah ateken tekun teman tekan wonten Bagus Sugiyanti teken langas pecut menika badhe angon putu paribasanipun menika angon bebek ingkang ngaten sabun ngagem caping lan pecut putra wayah itu badhe dipringon. Saya mau apa? Dawet. Mana gelato kok? Gelato. Yusmo Sidak Sekawan utawi Wulung